Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem diundang bol, kon ngundang Ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sik ana. Ana metu sik aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi?